Iki kudune damkar iki. Lah iki kudune damkar, nek ora damkar ya ora iso no. Few moments later. A few moments later. Over the thing to remember. The scene starts to tumble to the sound of the drum. Oh boy, there ain't no need to fight a silent ring. It ain't no big thing, just show her a little. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu ngapunten kula badhe nyuwun waktune sekedhap damel wawancara jenengan saking tugas basa Jawa niki. Saking kapan jenengan sajen rujak niki? Selawi tahunan. Walah nggih. Napa mawon bahan jenengan damel rujak niki? Rai, timun, tahu, tempe, cecek. Saking pundi jenengan gadah ide sajen rujak niki? Dewi. Walah nggih. Sinten sing kerencane jenengan selagi warunge jenengan ra niki? Nek riyo tok lho, nek riyo apa diwangi wong. Nek riyo dhewe. Pripun carane jenengan damel rujak niki? Nggih. Pripun carane jenengan damel rujak niki? Intine jenengan damel rujak niki niku carane apa? Carane bumbune ya lombok, terasi, petis, minyak. Iya, lan napa jenengan milih sajen rujak niki? Yo wis penggawean. Nggih sampun Bu. Matur suwun sing kathah nggih Bu, jenengan sampun ngluwangaken waktunipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.